Batang iki maca opo iki? Kayak iki apa neh? Ngongkon lho sapa? Iki lho njaluk model piye? Apa ora? Awakmu lho dadan opo? Aku gak. Dadan opo kuwi? Aku kadung macak ngene iki lho. Asik ngongkon iki lho sapa? Masa ning di Biar ngerti-ngerti iso maca ngono. La ilaha illallah. Ini jendalu macane. Dalu. Glek wayang wong ira-irane iki kaya Drupadi. Irane lho. Nggih, Irane ndas-ndasane ngono lho maksude. Ndasmu. Irane kaya Ndasmu. ya Sri Kandi. Sida apa ora? Iki ki lho opo? Iki maca opo? Oleh kok lho rambutnya malah kresek kuwi lho. Malik rene. Lho. Iki kresek. Mari tak ribonding kepanasan, Mas. Akhirnya ngempel. Sik to. Kowe iki lho ape nyapok aku lho rasane. Iki Pak Eko.